Rup sirup datan mubah datan musik hendak hendak syarat diri Sih katentreman karahajan karahajan mugia tansah tumedhak tajiwa lan kasalira wonten ngarsa panjenengan sadaya dalah kula sakadhah nun kula nun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera agam kita sedaya, Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Kepareng matur wonten warsa panjenenganipun para sesepuh dalang yang gede sepuh ingkang sampun pono ing pamawas diwah lega ing
ingkang pantes dahat pinundi wonten ngarsa panjenenganipun punggawaning praja minangka satriya-satriya ning nagari ingkang pantes dahat tuhu Sinudarsana miwah sagung para rawuh para pamriksa sutresna budaya. Mugi kepareng sumangga kita sesarengan maneku puja wonten ngarsa Gusti ingkang Maha Kawasa ingkang sampun hamba pardaya pangaribawa berkah kawilujengan kagem kita sami sahingga katitik wonten ing kalungan punika panjenengan sadaya dalah kula sakadang baget pakempal manunggal kanthi ginanjar wilujeng widodo lir ing samikala. Pradene swarga marang Abiyatara pinangka sulih salira saking paguyuban Sritari Kudha kepan Trangga Sedya Rahayu ingkang mijil saking laladan Wali Telon Sekat Kecamatan Temanggung Kabupaten Temanggung ingkang sepisan ngaturaken salat miwah bekti mugi matur kagem panjenengan sedaya. Ingkang sanesipun apabila para swarga wonten ngarsa panjenengan sadaya kirang haduju prana kirang kono kirang pas kirang samudayanipun pramila kula sakadang namung pamantu-wantu nyadong lumutring sih samudra Parasaba. Boten kata lumpet yang kula sakadang aturaken bumi panggon ingkang dateng pepindhan dumateng sedaya kata-kata panitia penyelenggara ingkang sampun kestu ane panitia kula sakadang supados dereng kagladi ngredongaken swasana wonten ing kalodhangan dalu punika hanapun dadosna ing kauningan bilih saestu tiyang kula sakadang tasih wonten ing saklebeting pasinaon. Tentu kemawon dan kula sakadang pangsa manggih ulah raga ulah rasa ulah irama datang ulah busana tasih kathah kalepatan saha mletangipun pramila kula sakadang nyuwun kuring Samudra Parasaba. Kados kirang kapsila kula matur kathah-kathah awit wekdal sampun sawetawis dalu pramila sumangga sugeng dalu sugeng apreksani ngantos paripurnaning bangsa samati. Nuwun salam rahayu salam budaya. Parame kumuro kumrahang keteri bende peri buksur tabur katetak pangku kateka tuani.
Om ilahing ay namastu namasidam bastu sataring bawada langgeng kocap kacarita saking Madrawa wis katon cumlorot cahyaning teja kaya-kaya saya dangu saya cetha saya caket saya ngalelo ya pinangka kang dadi tejaning sesepuhing sedya rahayu kang wis bakal piniji ana ing madyaning alun-alun sinawang saking ketebian senadyan yuswa ingkang sampun sawetara tuwuh sinawang saking ketebian senadyan rikma ingkang sampun sawetara katon pethak kemplak wis katon pilang-piling kajarekaken dening tetungguling prawadya kala ya iku Sang Wirayuda iya saya caket singkating kacarita duh ger anak putuku sing padha ngati-ati anggone kowe kabeh ayo panone dina iki ya Leo Dedep ya abot-abote awake dhewe katimbalan sedulur ana ing winong kene ger saperlu awake dhewe paring lelipur ana ing dina iki ana ing wengi iki ya mengkoleku marang kowe kabeh ya ger anak putuku aja nganti sira lena marang kepraenan aja nganti sira lena mriksa padha-padha ya ger anak putuku ya mongkoleku marang kowe kabeh ya ger anak putuku jogonan bumi nuswantaramu dhewe jogonan bumi pertimu dhewe aja mbok obrak-abrik bumi pertimu dhewe aja mbok osak-asik bumi pertimu dhewe aja mbok gawe murka ger bumi dhewe murka saka kersaning Gusti kang hakarya loka ngertenono ya ger anak putuku lamun bumimu dhewe murka sira wis ora duwe apa-apa sira wis ora bisa apa-apa mung tetangisan lan sesambatan kang ana ya ger kula jogonan bumi pertimu dhewe turahna ra kitung sithik kanggo anak putuku mengko Dedep duh ger kowe Wirayuda duh kowe Wirayuda pesanku marang kowe ya ger Wirayuda katon sira dadi pemimpin kudu bisa dadi tuladha mring prawadya balamu sira aja sakpenake dhewe mring prawadya balamu sira aja duweni rasa adigang adigum lan adiguna sira aja duweni rasa rumangsa bisa nanging sira kudu bisa ngrumangsani sejatine sira ku sapa ya ker Wirayuda ya astaga sedekah dawuh iki prawadya balane komplit apa ora tak ceki siji bapa siji Bokil Adi Sandi di Sandi Nizar Bima
masa tak cek siji boko siji senajan to ora kabeh kayane prawadya balane komplit mula aku ora bisa suwe-suwe anggone ngawat-awati sira saka kene ya Ger bakal tak awat-awati sira saka kadohan kono ya Ger anak putuku awak wis tuwa saya bengi kok saya anyes aku tak nyuwun pamit sik terusno gonmu ngayahi pakaryan iki sepisan meneh sing padha ngati-ati aja kaya bocah cilik ya Ger anak putuku jadi tak akan cukup mundur bagi-bagi lampah yang saking papan beriki tumbuki papan belaca mangke tansah kenepino saking bodo sangkala bocor bedo ya Ger terusno gonmu ngayahi jejeban iki sepisan meneh sing padha ngati-ati aja kaya bocah cilik ya akan sedikit tahu saya tepik itu sesepuh Krogo Sendiana Hayu ninggalaken prawadya bala ingkang sampeyan kaya karya
iki sinawan estae kukilo kapatis sinatyo sekabe kumah ati dan biyen hatine bareng selawase nanging saikine karo kepode.
iku tok kepak ora awur mawuran Nggih, pekaten setunggal